Ala wong sing ahli demen dunya piye nalikane cetuk wong ngoten mesti gak podo karo tingkae wong anu zud wong mesti senengane penampilan wong memang wis disiapi wa ahli rubbah wal batolah lan anggur-angguran malih memang uripe hanya disediakan untuk berpenampil penampilan oma wong wis uripe dadi sinetron nek ka pengin dadi kawulan Gusti Allah Fadhimangka ta ikilah tinggah. Ya Allah, Fadhimangka ta ikilah tinggah iku ahli zuhdi. Wong-wong sing gelem rumangsa getun, sing rumangsa salah. Terus kabeh kita niku kebak Kali nikmat rahmaté Gusti Allah niku tingkah-tingkaé ahli zuhdi. Ya niku wong ahli zuhud Wa alizun enten sing wonge kemlindi enten. Wa riyadati wa riyadotilanti kae wong kang ahli riyatu wong sing sering ngajar nafsu utawa ahli tirah tirakat. Ora wong gampang leluwihan. Fi mulaqatihim ing dalem kepethu manungsa. Fi mulaqatim famangka iku kale kaya apa? Lah wong sing ahli riyadho ahli zuhud niku mawon lek cetuk menungso lek ngati-ngati tasik kados ngoten niku supados mboten krana ri, riya. Muga-muga kumpulan kita keranten Gusti Allah. Mugi-mugi sedayanipun binarengan ilmu sing manfaat terus dijungkong kali Imam Ghazali amin ya rabbal alamin fa kaifa mangko kali kaya halu ahli rubbah utawi tingkai wong kang ahli demen jadi orang yang ahli demen dunia biye nalikan itu cetuk uang, mesti gak podo kalau tinggai orang ahli zuhud, orang ahli ria, ria tuh, orang ahli demen cetuk uang mesti seneng ane penampilan, uang memang harus disiapi. Wah ahli riba, wal batolah lan anggur angguran. Nah, malih memang uripe hanya disediakan untuk berpenampil, penampilan. Kalau mau uang nih suripe dari senetron, kayak pengen dari kaulan ikut ya Allah. Balhalu ahli ya Allah balikku. kaya pauta wit inge ahli laku Allah boneh wong kang pengine memang sengaja ora pengin kali kalih Gusti Allah memang melanggar perintah Gusti Allah wis biasa wajhalati lan kebodohan kito ken bayang ni piambak Ini kau tingkah ahli zuhud, ahli riato. Lek kiro kiro wang tingkah yang ahli demen dunyo, wang anggur angguran, -angguran senengan elaku wolo. Memang yang iyo mendu kat ngaji tingkah piye, jenengan cek piamba. Indi ne lek ahli zuhud wariato, kudu ne duit tingkah ngoten ni kau. Iklam merwosiro. Anak zaman na ing satu ne ikilah mongso. Kot asbaha ikut kot asbaha teman-teman tadi. -teman oh zaman, Fi dalam kerusaan, Kita delikne kalih Imam Ghazali. Zaman saiki iki zamane kerusaan, Ngati-ngati, pun gampang kesusu manut menungsa sing ora duwe ngil, ilmu. Ah, fasad tinen ing dalam kerusakan adhim ingkang agung. Aja gur manut kanca, gur manut grupyuk. Wes bakalan dadi sapa nasu menungsa. Pemun jenengan manut karo ilmu, dilokne kuperwe ora tau. faul kare wong-wong sing akeh ngono kae lho wong ning omah kuper kurang pergaulan bene sing penting salah selamat widurin kan tetep ing dalem madharat kasirin kang akeh bayno monggo sedune ya Allah Paina mawastu den nasupan manusae Naga nungkul kanungkulake sapa nas ing sira krana wong-wong umum sing akeh niku kadang gak gawe ilmu ya kuwi lah sing nungkulne kita saking lakoni ibadah ibadatan ibadatin lae saking ibadah nyembah teng Gusti Allah monakno dipun elakken kali Imam Ghazali golek sing sekira kanca iku isa jungkung kita nglampahi napa ngibadah Jadi saling ili-ilian. Ya Kang ranjang ke, ke aras-arasen. Ayo nyang iku kudu ditekat. Golek kanca sing nyemangati ngoten niku. Malah aja golek kanca sing pomo wong. Nyapa Kang ranjang arah aras-arasen padha aku ya aras-arasen. Yo la lak <laughs> ono <laughs> ngopi. <laughs> niku malah ruwet. Dadi kancane ora slamet deloki ora slamet pi bisa. Kata layakadu sehingga orang parik sopo san, opo san, ya suruh hasil laka kedua siromin Ya Allah saking ibadah. Lah kita niku panggah ngubungi pergaulan yang banyak. Kancane pokoke sing penting akeh. Okay. Ora ngibadah ora masalah, sing penting koncane. Akeh niku apa-apa sing kita gayuh saking ibadah ora ana kasile babar blas apa sayun suwi-wiji sumayup siduna mung kok keri-keri kae -keri rusak ing menungsa ing menungsa ala kang atane sumayup siduna rusak sapa menungsa ala kang atase malah kanca sing oh akeh sing tapi ora gelem dicak ibadah Yakulah kuwi lah sing gawe kerusakan maeng barang hasil ora kang hasil apa ma maksude barang sing wis kasil barang khasil, wis kasil jenengan mamane wis istiqoma salat ya wis terenten jemaah wis wis istiqoma mamane ngaji Quran ya wis isa ora etang napa lek ngarani gradul-gradul tapi ya panggah delem maca Quran mbuh asane nek duwe iki duwe grup anyar grup arisan apa terus malih tapi jame jam samene aku jamku jam pas jam kumpulan ngaji Elah, ngaji sok neh Dadi barang sing wis dadi ilang gara-gara napa duwe kumpulan sing ora genah ngoten lho niki dele ning ngoten sumayab siduna alaikah mahasolalaka barang sing wis hasil gara-gara kumpulan sing ora genah malah warasida hasil barang sing wis istikamah malah i, ilang hadalayakatu Lah niku ngasane dhuwit tok Mbah Bas jenengan napa purun biayani keluarga kula malah nesu alih kula ngoten niku <laughs> Eh, mbok ngasil no duit mbok ngasil no nopo nopo mendingan awd, penting nih babakan i pada karena nopo sopo penting nih akhirat maka argus ya Allah dipun cekapi senaja no brow cekapi titik yora masa masalah maksudnya ide kalah penampilan gak masalah sing penting ibadai pangkah nopo istiqomah Pemowayai salat ini uang mancing ini biasa biasanya kan jam loro niku mulai nopo boten uang mancing nanti nih Muleh nggih, salah riyen ngoten nusa niki manah kadang enten sing kerjo niku langsung jam 2, mumpun mari ngoten mumpun enten nggih. Napa dhuwur istirahat jam 12 mengke kerja malih. Intine napa, mumpun ngantos terus niki jenengan kula bayar lek purun kerjo jam papat, maksudte isuk teko jam 4, mengke undakne napa bayarane undakne 50.000, mamane satus, malih satus seket Terus akhire mongge malih ora salat napa dhuhur munine minggu pun mungkin dhure kula jamak kalih ngasar gek golek makolah kapundi, kok pundi kok manjing malih jamak dhuhur kalih asar ya mboten enten niku mesti mentingne dhuwit napa 50000 niku mboten pareng ben kula njenengan bayar 100 nggih mboten menapa pe nek purun nambah teko campak, papat buat entam tulah buat entam tuh ngangkon jenengan ra jenengan kongkon ra masa masalah mendingan ngarit ngoten mau pun nge itu namine prinsip pun kita kelangan sholat goro-goro nopo manjing ngoten lo wong nih bener tuh enek muda ya jadi benjing imam gusari nari kane jenengan itu malih demen ho oh, kayak kayak malih oga pokoknya dibayar seket ditambah seket nggak sampai kilangan duhur wa wakah dasari tang bundi summa siduna alaika maha tinimbang barang aku sing wis toto malah hilang gara-gara duit seket ewu kata layak adu hingga rapar apa saan oh ya selumu yes, selamat karena lek wis mundak mundak ngunai di mundak munda ketarik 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 kali konco kali donyo sing ora genah suwi-suwi ora diwehi selamat kali Gusti ya Allah suma layak adu hatta layak adu singgau rapar kebosaan ya hey, selamu selamat laka kedua siro min ha saking ibadah akhiri raiso ngibadah babar blas dengan imut nih kadah gadah yoga teng luar negeri buat di lembur dibayar piroe eh lek like sekiro sampe ganggu ibadah mendingan ora lembur ora masa masalah sementing ibadahin apa open Fala hasimatkah wajib ing sirok Oban uzrah tung uzrah Maksud ing uzrah niku Lek aidih kelase Mendingan Gah nyanggupi pekerjaan niku Daripada ngibadai Hilang Nguwat tafarudulan mencil Haninna saking menungso Walistia datu Lanwajib nyuhun Pangrekso Billahi kelawan Gusti Allah, mendingan kula duwe kanca titik mawon ora duwe grup renorona masalah, sing penting ibadah e cek to, to to. Dilekne kurang pergaulan yo ben. mawon. Minasyari saking Min syari zamani saking ala niki menung mangsa wa ahlihi ahline wa ahli lan ahline zaman. Wallahu ta'ala Gusti Allah taala al-hafidu al-hafidzat kang ngrekso. sing jaga kita sedaya namung Gusti Allah al-hafiz bi fadli kelawan karam fadl Gusti Allah wa rahmatihi lan rahmate Gusti Allah amin amin ya rabbal alamin wallahu ana bil sawab kita tutup sanak